sumira ndadosaken reksi manah kangge manmah dhateng panguwasanipun Gusti ingkang Mawaos. Coba mundur sithik aku gak iso ngomong. Sing liwat opo? Manipun wonten warna-warninipun. Kirap Agung. Berkati Baju Matil Kupro ke-69. Para kawula saking Laladan Sentonorejo. Sami sigro lumaksana lampahipun. Badhe ngaturaken uburampen dhateng Pakades sanggalipun ugi para pinisepuh sesepuh lan para alim minangka kangge sarana nekat dhateng papan pasareanipun Mbah Salim Syekh Jumadil Kubro kanthi lalaman sigro lumaksana tumuju dhateng tlatah agung mugi agung pangasukmanipun Gusti Allah menawi rikalegan nika wonten kekiranganipun dening